Anyarakara nyarengi gumantining mangsa dewasaning wanci wis manjing ing Madya Ratri. Dedep tidem perbawaning dal tan wonten janma lumaku. Ingkang kadulur mung lintang luku para basumunu sumeblak ilangin biru ramoka dadi panuntun kiblating wektu. Kawaryang Sasadara Siniwaka hagelar kang Taranggana Sumewa mesem ratu ing dalu kating api nastika panyayah kenyarmaja kang wis ndungkap manjing jagating asmara. Mabukuh kang lintang wuluh sinambung gemak taurung banyak ngremati mesem Jaka belek mermolek Jaka tuwa mencorong mengku Prabawa. Hangger kancang belah kiblat inggih lintang Bima Sekti. Katon Birawa kadya Sang Bima kang lagya kurda perwasa naga nemburna wau ta kaya mengkono. Saklingsing wengi jago kluruk rame kapiyarsi sumusul bangwetan kang ngelaki daya-daya ratu ing dalu manjing bumi. Kekejar Sang Panjarina yekti dadi manggel dolaning Araka Karsa Siniwaka dadi kinugah sining bawana. Wah ta kaya mangkono. Dewasaning kagunangan cik medal repat Panakawan inggih ketingal Kilura Petruk katenguk sinartan hanyekar sinom rujak jeruk. Gedung rendang ngentang-ngentang mbakne tole tak kandhani apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jeruk bumbune kuwi apa lombok uyah gula terasi jeruk bali dasare
Waduh, kakekne bagusi ya, Gong. Metu jedul terus nembang sinom. Kuwi karemane kok. Tom mohaja dadak neka-neka sing ana rampungna dhisik. Monggo Mbak Rusiati. Ora ngaring kudu eling sing aja jahil lan metakil yo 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 anak barep wakile wong tuwa yen wis dadi pengarep kudu dadi tuladha. Wah, gonge menak ya nggih. Wah, nyenengke larase nyenengke mo. Wah iya, kabeh sarwa kopen kok, Pak. Iya. Dasare iki bakal arep disiarke tunda dening GTV. Waduh. Disiarke tunda GPT. Ngomong kok Petri ra iso omong aja omong. Iki arep disiarke karo GPT. Malah kadowan salahe, Gong. Wong GVT kok. Walah malah kleru mah. Sing bener iki GTV. Lah iya. Monggo kalajengaken Kakang Mbok. Kambang suling wedang jahe nggo tulak angin wis duwe dhewe kok isih pengin ya kuwi wong serakah manuk manyar susuwe dawa entuk anyar jolali mbok tuwa aja sia-sia sing bener ki ngene manuk manyar susuwe dawa entuk anyar jolali mbok tuwa la kuwi Pak Wito ngono aja nyang ndi-ndi tinggal ing gender kowe iku cotho reng monggo kalajengaken Kanjeng Sultan Adiwijaya. Iya. Monggo. Pipa pabrik. Sing sayo. Dasare kakek niki ya nadyan sepuh yo ngebrahi nyang gamelan. Wah. Iki bapak wis sosok gamelan anyar. Wis komplit terus wis nggo njakani wahya kuwi to. Ha iya. Ku melu seneng. Iya ya ngger. Iki ngudarasa babakan laladan Jawa Wetan pripun mo. Bareng tak pikir-pikir jebul
beteng seni tradisi iki mapaning Jawa Wetan kok nggih. Kok saged ngaten. Kowe weruh dhewe lan kowe krungu dhewe. Para kadang-kadang Semar liyane aku anggere nyang Jawa Timur kebombong pikire, seneng atine. Sabab nonton sing padha mirsani ngerti carane wong nonton wayang. Wiwit saka Ngawi tekan Banyuwangi kabeh ngerti cara wong mirsani wayang. Luwih-luwih Tulungagung. Kuwi pancen para pirsawan ngriseni. Kok malah ngriseni? Ha iya. Nganti para yoga nganti padha kesusu saka hotel tekan pendopo ya sabab saka pirsani padha kumpul ana kene coba deloken dhewe. Semene mbane padha rawuh rene. Wah, nggih, Mo. Kepara nyata kok, Mo. Nyatanipun piyayi mriki niku pun pirsa kalian kawontenaning sak mestenipun. Heeh. Ya iki sing tak suwun dadi aja nganti lali marang jati dirine dhewe. Iya, Truk. Mula kang saka iku Nala Gareng Petruk Bagong kowe tak gudang padha darbaya kelakuan kang becik ya, Le. Sabab urip mung sepisan. Mongko donya kuwi sawah tegalmu. Mula tak jaluk tandurun marang kebecikan nyang kautaman. Tumrap kakekne kelakuan becik niku napa to mo dasare? Manut pangrasaku kelakuan becik kuwi ketitik saka dasar 5 perkara yaiku siji tansah bekti marang Gusti kang nitahake sarta nindakake sakabehing sabda kang wis katulis ing kitab sucine nggih. Sing kaping pindho tresna asih marang sesama. Dedasar adil lan bebener. Sing kaping telu guyub rukun sesamadan. Alelambaran tunggal bangsa, tunggal basa lan tunggal negara. Ingkang kaping catur demen sarasean ijol penemu. Ingkang sarta netepi sesanti abot padha dijunjung, enteng padha dicangking. Ingkang kaping 5 nggih yaiku budidaya cukuping urip bagya mulya lair kelawan batine. Kuwi mungguh kelakuan kang becik lho, Le. Wano inggih ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Kejaba saka kuwi nggih supaya padha tentrem uripmu kowe kudu nganggo lelambaran 5 perkara. Siji iku luhur budine, kaping pindho lomo ing bondo, kaping telu lemah lembah manah, kaping 4 yaiku lega-lega, kaping 5 lulus raharja. Tembung endah yaiku akhlakul karimah, amal jariyah, lemah lembut, ikhlas, slamet donya lan akhirate lho, Le. Nggih, Mo. Inggih. Dasare ning pendopo Karang Kedempul gamelan jemereng. Wis duwe cekelan tabuhan dhewe-dhewe. Kang Gareng sing nyiter, aku sing ngendang, aku sing ngegong. Aku sing methuk sinden. Duh. Wis tuweke. Wah, tenan kok bapak ki jan tenan kok ora kalah karo sing enom kok. Anggere ana wong duwe gawe kelenengan takon len duwe gawe sindene sapa? Sindene Iin. Sing medhok aku. Lah iya. Marga isih enom ayu, mula terus Trengginas sing medhok. Kakekne iya, beda nek kelenengan sindene wis tuwek-tuweke kon medhoke do wegah. Wah iki anu bane bocor kok aku kok ora iso iki. Ya tuwa ya mung yuswa kok nek tak kira karep wis padha wae. Lah iya. Nggih, Nala Gareng Petruk Bagong kula mo. Kula, Pak. Kula, Pak. Nitik wanci iki wis wanci aku kudu manembah ing ngersane Gusti kang mengkono dole. Wis kono padha koloneng ana dhisik. Kelenengan kok kelenengan. Aku tak mlebu marang sanggar pamujan bakal sujud ing ngersane Gusti dhisik dole. Wae ladalah. Kakekne ngerti kewajiban yen bengi iki tahajud. Ayo wong
Dadi wong tuwa ki pancen saya abot sanggane kok Kang Garing. Iya. Wong tuwa ki pelok sak upamane kok mung diamuti ae. Ha iya. Wong tuwek iki dadi tambah. Ha iya. Jaman durung duwe anak ya sak sire dhewe ning bareng duwe anak mosok duwe tanggung jawab. Mergo kakekne wis ngendika karo aku. Ngendikane piye? Mulya ki aja mung dirasake dhewe ning anak putu ya bisa ketumrapan kamulyane. Kuwi sing tak gondheli sak yahene. Dadi nek Petruk ki nemu kamulyan ki aja mung dirasake Petruk etok ning anake Petruk ya melu ngrasake. Kok beda karo wong luar negeri ya, Kang? Wong manca piye wong Eropa iki nek anggere bocah umur 17 diculke kon urip dhewe. Ah budayane wis beda kok nek kono ki, Tru. Karena iki wong tuwake dilebokke ning nggon panti jompo kok. Lah iya. Arep petuk anake njadak takon sik nganggo engko aku petuk karo kowe jam pira, Le? Kene ora enek. Mbok yo ngomahku ki ora ning apa-apa yen bapak ki rawuh, wah olehku nyungguya-nyungguya ki. Ya monggo-monggo Pak, monggo mriki. Kuwi budayane wong kene pancen ngono kuwi. Ha iya, mula aku ya mung menghimbau, maju ya kena ning aja lali jati dirine kuwi sing penting. Iya. Mongko kowe weruh ta? Budaya ki minangka ukuran martabat. Nek budaya kuwi dhuwur, martabate bangsa bakal luhur. Budaya ki merosot, martabate ya asor. Bener Kang, heeh. Mula tata krama ki dinggoni. Iya. Kepara nyata sebab sing jeneng tata krama ki ngedohke nyang panyendu. Manggon ngendi wae kumpul sapa wae aja ninggal nyang wataking tata krama. Nah iya. Kowe muni ngono ki anakmu ya kandhanono reng, anakmu kae kurang ajar kae. Are wong tuwa ya jangkar petuk aku ki nyang ndi gong ngono ki ya. Sapa? Anakmu si Garing kae. Pe anake Garing jenenge Garing. Diomongi tata krama ki penting. Mentang-mentang pes saiki sarjana karo wong tuwa nyepelek ki ndak boleh. Iya, bener Le. Ayo Kang Gareng iki wis wancine atur panglipur. Iya. Para kadang-kadang pelawak tak suwun monggo keparing miyos. Wah. Sampun tuwuk Mas Lesus. Napanipun? Bibar dahar ta. Wah, ampun dintekke kali Mas Tesi. Lho. Malah sajak cocok lawuhipun Belas. Yo ora nglambeni aku lho. Iya, apa ngilang-ilangke Ibu Heri. Iya. Wong nyatane kaya Cak Topan, Cak Lesus karo Mbak Tesi iki ning kutha metropolitan iki dare bangsa steak Biliar. malah dawa men. Nek Mas Tesi niki senengane nasi campur. Teng wingking mau nggih campur rawon, campur soto, campur mie, campur napa-napa pecel, tahu tepo. Iya pancen aku gragas kok. Neng kene iki padha karo omahe dhewe. Nggih ngoten niku mangan-mangan dhewe, ngepek dhewe terus isa-isa dhewe. Dianggep ning omahe dhewe iki Mas Nggih. Tesi, ngepel-ngepel kono sik. Ngepel-ngepel ora-korang kok mulai ora dibayar. Malah. Lah nggih dos pundi panjenengan ningali swasana Tulungagung Mbak Tesi? Wis artine Piyayi Tulungagung bersatu. Nggih. Kenyataane ngadep mrene kabeh. Iya nek ndelok kowe kawitekno apa ora? Ning saestu kok Mas Gareng Pripun? bareng ngerti wayangane Dik Bayu. Inggih. Jenenge Tesi nonton mboten kedep. Apakah baru pertama ini nonton Pertama ya? kali. Oh, Lah wis terus oh, didangu oh. kalian Pak Bupati, Mas Topan, Mas Tesi nek nonton wayang kok tenang. Nggih, ngapunten Pak, wong kulinane nonton Komedi Bedes lho ngoten. Ini tenane anu Mas Lesus. Nggih pripun Mas? Panjenengan nek mirsani anak lokasi niku jane pripun to? Tenane pripun? Lek kula nyawang lari niki nggih ayune mboten. Nek ayu jelas ora lah wis. Blas pawaan 6. Ning sedep. Lah niki. Sedep mergo bar kumpul bakul pecel ya. Sedep kuwi nek wong Malang kuwi diwalik ta mangane. Heeh. Misale
Nes. Kenes. Nek wong Malang kuwi sedep kuwi bedes iki padahal. Sedep bedes. Nek wong Malang juga sering malik omongan to kae. Nek lek umpama duwe bojo diwale. kayak iki ora rugi. Ora. Wong nyambut gawe golek pangan dhewe ya. Heeh. Angge nek umpama kula duwe bojo kayak sini wis pendak jemua lagi tak dekek mejo tak plintengi ngono ter ngono wis. Malah Anake wong kok mbok rasa piye jane ngene. Mah, Emas sih. wong isi perawan kok emah. lho iki istilah Pripun? ra ngerti, istilah metropolitan ra ngerti. Wagon. Wagon. Wagon ki wani guyon gak entuk nesu. Nggih, Bapak. Singkatane wagon. Rene Pak Tesi niku menawi anu Jujur. lek Si anu ya apa to? Bocah malah nyekiki dhewe iki. Kuwi lagi anu karo bojone ya, ngono iku apa? anu Pak. Lho bocah iki Dek. Oh, tambung tenan. Akhirnya jam 12 mendhuwur ngene iki wis pokoke wis Lanang ya. asli lanang. Kadosan nika lho Pak, lek Mbak Tesi niku lek sing kula midhangetaken nyawang kados sing terminal. Selamat malam, Om. Wong arep rabi nek. Tak warai ya. Para kadang Para kadang sampun pirsa to sampun pirsa to menawi kula kaya munyo. menawi Oh yang ngene. Monggo, saru jagung, Cok. Ayo, monggo. tenang ati delok tuntuling tetak.
Apa? Aku ki nggumun perkara apa? Angger weton tulung aku mesti apike ya. Ora usah ngalem, ora kok ngalem aku ki mung matur witing klopo sak lugune. Contone apa? Contone bab seni we. Ketoprak siswa budaya Tulungagung hebat. Iya, iki ketoprak. Kerawitan, pirang-pirang kerawitan becik kabeh. Komponis kene akeh komponis. Bab lagu-lagu kesenian Jawa, iya. Durung nggon sinden. Gudang sinden Tulungagung metu mesti becik. Nyatane juara pertama sak Jawa Timur Mbak Iin. Kita memberikan yang terbaik. Nah, Ojo kalah karo sinden-sinden nih mau. nah, Trio label. Oh, keduburan kuwi. Trio. yo. Topan, Lesus, and Tante Asi. Waduh. Nyanyi. Dah, kita Lagu. gulang nyanyi ya. Iya, kita lagu barat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Jangan tepuk tangan lo ya. Walah. Sopo sing Aku ki Ambil suara dulu. aku melok berarti. Iya. Lu melok sareng rombongan melok tempiling kowe. Astagfirullah, tesi jahat men Ya karo ora. kanca. Ya. 1, 2, 3. Iki. Nah, ayo. Iki Pak Dua suara kau ora dadi 1, dadi. 2, 3. Alah, iki lho. Hep. Wah, aku wis bener kok. Pales semua. Hep lho. Pan. Eh, Oke. 1, 2, 3. Alah. Alah, aja melon. Salah Pak. Ojo Terus, aku wis bener. Bener apa suarane deng nyejeno? Hep. Budak kowe mau. 1, 2, 3. Hep. Wong loro ae. 1, 2, 3. Rusuh-rusuh iki. Wah, suarane elek mari ngelek-ngelek iya. Awas nyanyi. Ayo. 1, 2, 3. Sampai melo nyanyi tak sawat bonang. Awas. Wong nembang uber-uberan kaya. Ayo. Lah suaramu pales kok. Ngisi-ngisini ae. Awas lah sampai melu-melu. Nganggo wong mic iki kok. Awas lah melu-melu. 1, 2, 3. Coba dalang nyuwun coba Petro. Nggih. Awas. Dodok. Ngriwu-ngriwu. Endok. Nyuwun sewu Petro, nyuwun sewu. Nggih, mangga. Ayo. 1, 2, 3. 1, 2. Oh, kota iki. tes benar. Iya. Tipe loh. Iki jane ning lapangan apa ning panggung, Dek. Karene Suara niki wae. suaramu to. Wong aku wis enak-enak. Ayo. 1, 2, 3. Malah ketularan. 1, 2, 3. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Saniki kula jentakon Cak Topan.
Nggih. Nek kula mboten iso jenengan pun guyu lho. Ora. Bapak sampean salatan masjid. Nggih. Enten asu dilatih sikile niku batal mboten? Batal ya, Sus ya. Batal ya. Ya batal lho. Hah? Najis. Najis ya. Nggih batal lho. Gak. Lah napa? Dimirengke nggih. Bapak sampean salatan masjid, enten asu dilatih sikile batal mboten? Dilatih. Asu Sesus padakno karo apa sing digegem wong mati. Nah terus pripun niku? Ya ora batal no. Nah, kok mboten batal? Ah sing dilatih sikile kiri dhewe kuwi kok. Oh, kirine dilatih sikile dhewe to. Lah nggih. Lah saiki wong mati. Nah iki. Wong mati didusi terus dilawoni. Terus dipikul. Iku digawa nang ndi? Nang kuburan. Ora mesti. Tapi ya. Kari ndelok sing mikul. Arep digawa nang gaden, ya mlebu gaden. Arep digawa nang kene. Pomo digono nang bakul sate ngono dipanggang ngono ya. Ya. Apa Mas Desi yakin dicangkriman apa? Niki mboten duwe cangkriman wong niki ajeng mati. Aja ngompet lho lek arep mati ya. Ikhlasno tes mati wong mati ora bendino ya. Loh. Nek cangkrimane Kang Topan kali Kang Lesus niku mau susah. Susah untuk diterima dengan kenyataan. Nggih ta? Nggih mboten? Nggih. Kuwi cangkrimane cacilek. Oh iya. Nggih. Nek wong tuwa napa cangkriman? Sekarang itu kita berbicara itu harus pakai MTQ. Wah. MTQ apa? MTQ musabaqah tilawatil Quran ngono piye? Tilawatil Quran. AQ. Yo kuwi mau aku. Ngomong. AQ MTQ. AQ. Kita pakai AQ. Rasio. Iya. Gak nutut kowe. Rasio Ora nutut kowe le. Rasio iku mereke jam. Wah, Sing bener kuwi ki Casio goblok. Rasio. Casio iki dulure Cina Basiong iki lho. Casio. Iki tak bedheki Hah? ndek-ndekan wae. Oh iya. Iya ta? Ning ilmu tuwa. Wah, ilmu tuwa. Oh iya iya. Bapakmu, RT-mu nek iso jawab kon rene. Ha, tak kandhani kowe. Meguru ki basa tuwa. Kowe ngerti kewan? Ya ngerti rek wong. Ngerti ta, kewan? Iya. Saiki mu pitakonku dirungokake dening kupingmu. Nggih. Ya, Nggih Mbak Suro. tuh. Kewan apa sing kuat ngadeg? ki. Kewan apa sing kuat ngadeg? Binatang apa yang tahan berdiri? Wah. Kuwi bahasa Indonesia. Beda karo bahasa Inggris. Apa itu? Apa kuwi? Urung iso aku nek bahasa Inggris. Ayo, Bahasa Indonesia ada ya? bahasa Indonesia. Kewan Binatang apa sing kuat ngadeg? Salah. Kewan apa? Sapi. Kuwi malah bener jago malah. Kok ngono? Berdiri sejak tahun 1918 sejak. Suwi lho iku, Pan. Oh, jamu cap jago iku. Ora urus pokoke ngono berdiri sejak tahun wih. Wah, suwi lho kuwi. Kayak siki tibake nek merem ya ayu cah kuwi ya. Lho piye ta? Lelaki hero iki ta? Aku kadang-kadang namung curi pandang kan, Sus. Oh. Siki nek mripate kaya kayak lho, bintang sinetron sing anyar kuwi lho. Ayu Azhari. Adik Azhari sapa? Sarah Terus sing Asari. dulure Marisa Hoe. Marisa Hoe anu ah. Sarah Azhari. Sarah. Mripate. Irunge kaya bintang film teko Hong Kong sapa kuwi? Ritintin. Ritintine kirek. Oh alah. Ora. Tesi. Menika ngaten Mas Topan, Mas Nggih. Yesus menika wonten ingkang Bandung menapa nawani iklan. Iklan apa? Iklan apa nika? Bedak cap duris nek kersa monggo. Wah niki. Gelem kowe, gelem ya? Nah, wis Nah, wis. persis. Pinten anu kontrak? Wis sak jalukmu Sak wis. jalukmu. Sak jalukmu. Wah, guyon. Tenan. Kang Petro guyon niku. Saestu. Shootingnya gampang. Ora usah nggo apa-apa. Mulai jam 6 isuk sampai jam 12 bengi meleton. Wong bedak duris kok melet pan iki gak level niki. Ya Kang Petro ya. Bedak duris siapa to? Wedake kirek. Oh, pedus sih. Sing mau wedhus sapa? Lho awakmu masa Kang Petro edan mah kualat aku. Dalange lembu ya. Nyang ndi? Lemu.
Lemu ganteng ya. Sana jalan tanggapan lho. Sabar. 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 Alah mbuh. Nesu. Ora. Ora meng ngandelke. Ngandelke swara. Iya. Swara. Waduh, entuk pawitan itu ngambil suara. Mbak Kesi. Ora tesi kuping bosok. Bosok Wong wedhus. Kesi kok tesi. Aku kok dikeroyok ta ya. Orang ngono wis gawe kabul lah wis ya. Ayo. Enggak krepone kancane. Engko sing tukang sound system lu bingung. Kabulne ya. Wah, wis. Apa kabuli kajate? Monggo Mbak Kesi. Wong semudan niku para warga masyarakat sing boten gadah tandu piyambak. Maksudnya kan lek nguang banyu pindang niku anu teng got-got niku lho Pak. Iya. Padahal got niku kan milik masyarakat umum. Nah, seharusnya warga masyarakat itu sing bakul iwak kedah gadah sumur piyambak-piyambak damel anu nyemplungaken banyu pindang niku wau. Keten jenang grandul kaluwane tarakan cana Pak Iya. apem lan sarabi Pipi. pipi Petro iki ngaco. Iya. hayon kula hayon Neng nong neng. Oh, Jarwa muda-mudane Sang Prabu Kresna oh. Mempenganan ngudi sarananing praja Kur. Lagi. Nono neno. Ah, cara Pak Narto ngoten iki. Dadi sak irama karo mandhenging gamelan. Ora gawe rama dhewe. None delang tungdet nono neno. Ayo. witing klapa kalapa kang makse muda Nano. salugune mung ngerti pikiran
Matur Monggo nuwun. Mas Topan ing Masawi anak kula. Takono sus ukurane sandal piro? Biyen kesi ukuran sepatu, saiki ukuran sandal. Monggo. Mas Topan. Kula Inggih. nyuwun tulung panjenengan sawiki anak kula Mas Topan. Oh sing ngomong kono. Aku ikut. Aku ikut. Monggo Mbak Iin sewutuhnya tutut manggung. Ya tanjake juara 1 Jawa Timur. Nano. Pengintir gawan reng. Kakung. Putri. Kakung. Kor. Ya. Kadoan reng iki. Wangun napas kok. Pakan. Nen? Mboten geser. Mboten iki langsung panjenengan mawon wong. Anu liyane ora beser. Geser kok beser. Oh. Ge lho. Nah iya. Pakan. Wah, lah iki. Nyenengke Iin nek ngono iki jan. Remangsaku. Iki rai. No. Manuke Mas Tesi Wanira ya. Manuke Mas Tesi. Piye Mas Tesi? Ngatasi ora? Telu sanggup bleng. Waduh. Remorko telu sanggup jare. Telu ning banci. Nenenu. Nenenu. Iya. Kutute kuwi Alah bapak nganggo mandem. Gareng iki rumangsaku wah ne ya gayeng kok gayeng wong wareg kok ora gayeng. Entake pecel pira iki mau wis. Noneno. Monggo Bu, Mbak.
gendulik wit klapa neno jenenge wayangan kok ya Gong. Ha iya, ya ngene iki sing tak suwun. Nadyan to geguyon ning ora ninggal marang tata krama. Ha iya. Jaipongan, ya Le Bayu dijomplang kendange. Ya. Sik, ben siap-siap sik. Tesi biasanya ngendang iso ya Tis ya. Demben tau ngendang ya. Ora kowe ngendang anakmu sing joget nang arep pasar kae. Iya to? Nek didiamu ha. Ingkang nyekar Mbak Harjutri. Oh iya. Monggo. arep nyuwun gungan kono kok. Suara kula telan. Oh, diam. Upama siramu sekar melati. Aku kumbang nyedam sari. Muga Gusti ngijabahi. Suara entek nekat. Tapi aku tahu lho Nun sewu, aku arep muni jajan ora mentolo ning jane kisah nyata. Pripun? Demben iki jamanku cilik iki biyen ana sinden tuwa ning latah. Bocape kan nah iki lho napa? Ngadang neng tengah latah. Apa niku? Rujak jeruk. Nggih. Ngadang neng tengah latah didudul karo ponakane. Dul ngono kaget. Ngerti mbok dene kerja ra. Kampleng. Takoni karo kancane, "Sapa to, Lek?"
Ponakane Darmi lho. Racang iris didulek maneh. Duh bocah iki yo ngono nek orang tak weneni iki njaluk glali ratu kone. Awular racik dudul maneh del. Delogok. Wah. Terus ngene. Jarane rono. Bocah diomong ora kena delogok. Jaran. Dadi goke iki ngetan jarane iki ngulon. Oke wong ditelane. Wong edan. Bocah ra diomong delogok. Jaran. Wis. Wong kok ora Gane genah. ora wani crita sus mergo kene iki wis hoping kabeh CS dadi wis wani aku. Ya. Monggo ngidung, Cak. Iya. Nek riyo-riyo aku modhek desa jujuk ndok nggone maratuwa kepethuk kanca karo tangga-tangga padha ngapura ing ngapura Jula-juli ala bihala, Tru. Iya, heeh. ngono iku lak wis budaya minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin Siap-siap, Mbak Dewi. Oke, oke. Mbak Harjutri.
monggo Mbak Yayu. Siap-siap. Minangka ngurmati rawuhipun Ndara Janaka kula segah jula-juli menika wau Gus. Iya Kakang Semar banget ing panarimaku Kakang. Inggih. Wilujeng Den antuk pandunganing Kakang Semar Harjo Prataku Niskala. Sembah kula katur Ndara. Sembah kula katur Den, sembah kula katur Den. Iya tak tampa kabeh para Panakawan. Kula nuwun sewu Ndara menika saking tindak pundi Gus? Uruhanana Kakang. Aku nyara wedhekake marang ruganing putraku Abimanyu kunjuk eyang ing Saptawarga. Eyang penemban paring dawuh yen to usadane Abimanyu mapan ing laladan Ngastina. Mula kang mangkono hayu Kakang sira sak anakmu ingkang tak kanthi lumawat marang laladan Ngastina Kakang. Monggo kula dherekaken Gus. Pamedharing warsitaning ati Sumantaka wani rupu jangga dahat muda ing batine nanging kedah kinunggung lan weruh yen akeh ngesemi hameksa angrumpaka basa kang kelantur tutur kang katula-tula tinalaten rinuh kawan re Gareng pitu bakal inggih nderek bendara munggir monggo Pak.